Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin wa bihi nasta'in wa ala umuri dunya waddin. Assalatu wassalamu ala asrofil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Amma ba'du. Sugeng enjing bocah-bocah kabeh. Pripun pawartosipun bocah-bocah? Alhamdulillah, mugi-mugi awak dhewe kabeh pinaringan seger waras ya, pinaringan rahayu. Nah, samenika bareng Ustaz Afan, awak dhewe arep sinau basa Jawa ing ulangan ketelu. Ing ulangan ketelu iki awak dhewe arep nyinaoni babagan mangsa. Apa iku mangsa? Mangsa iku yaiku musim bocah-bocah. Nah, ing donya iki ana 4 musim, yaiku ana musim salju, musim semi, musim gugur, lan musim panas. Nanging ning Indonesia iku klebu negara tropis, mulane mangsane mung ana 2, yaiku mangsa rendheng utawa musim hujan. Sing kaping 2 yaiku ana mangsa ketiga utawa musim kemarau. Kaya gambar mengkono iku. Nah, mangsa rendheng iku biasane kedadiane ing wulan Desember sampai wulan Maret. Ciri-ciri sing pertama yaiku langite mendung utawa langite ujug-ujug peteng ndedet. Kaya gambar mengkono iku. Sing kaping pindho yaiku ana tengere kerep udan. Udane iku gak ngerti wayah bocah-bocah. Iso-iso udan iku esuk, awan utawa wengi. Udane iku kadang sedelut ya kadang suwe. Sing kaping 3 yaiku biasane tandane iku hawane adem banget bocah-bocah. Bocah-bocah kabeh tau ngrasakne to hawa adem pas wayah esuk iku. Nah, hawa adem pas wayah esuk iku yaiku biasane mangsa rendheng utawa diarani yaiku mangsa mbediding. Sing nomor 4 yaiku tandane wit-witan utawa tetuwuhan iku subur. Kaya gambar ana ing mengkono iku, katon ijo royo-royo. Nah, nek iku mau mangsa rendheng iku berkepanjangan yaiku ana akibate bocah-bocah. Kira-kira apa akibate saumpama mangsa rendheng iku berkepanjangan? Akibate yaiku sing pertama yaiku iso banjir bocah-bocah kaya ing gambar mengkono. Biasane sing banjir ngendi? Biasane sing banjir iku ning berita yaiku Jakarta lan sapanunggale. Sing nomor 2 yaiku ana lemah jugruk bocah-bocah. Lemah jugruk iku tegese tanah longsor. Nek umpama mangsa rendheng iku mau berkepanjangan iso marake tanah longsor. Nah, saiki mangsa sing kaping pindho yaiku mangsa ketiga utawa musim kemarau. Mangsa ketiga iku biasane kedadiane ana ing bulan Juni sampai wulan September. Nah, ciri-cirine yaiku sing pertama ora ana udan belas bocah-bocah. Sing nomor 2 yaiku tanduran padha garing utawa iso uga tanduran iku mati. Kaya gambar mengkono iku. Iku ana gambar pari sing wernane wis kuning lan lemahe padha mlethek kekurangan banyu. Sing nomor 3 yaiku hawane panas banget. Nek awan iku hawane panas banget lan gak ana angin belas. Iku berarti ciri-cirine mangsa ketiga utawa musim kemarau. Nah, nek musim kemarau iki berkepanjangan yaiku
iso ngakibatake bencana bocah-bocah. Kira-kira apa ki akibate? Akibate sing pertama yaiku iso marake angel banyu utawa kekeringan. Sing nomor loro yaiku lemahe padha garing. Nek wis angel banyu otomatis lemahe iku padha garing, padha mlethek-mlethek kaya ning gambar menika. Sing nomor telu yaiku nuwuhake paceklik utawa marake kesusahan. Paceklik iku tegese mangsa kesusahan seperti harga bahan-bahan pokok dalam sehari-hari itu melambung tinggi. Berarti iku tegese mangsa paceklik. Nah, saiki tugase bocah-bocah kabeh ning omah yaiku nggarap soal sing ana ing modul awit nomor 1 sampai nomor 5 nggih. Banjur sawise rampung dikirim menyang aplikasi animasi nggih. Cekap semanten kalian Ustaz Afan belajar basa Jawa pramila Ustaz Afan gadah kalepatan. Ustaz Afan nyuwun agunging pangapunten nggih. Akhiran wallahu muwaffiq ila aqwamit thoriq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.